lunas lho ya. Sing kok kene wis lunas kabeh. Kanten Bu Inggi niki wonten Sotia, Nduk. Ya Michihua sini sayangku. Cek eleng ora, Nduk? Engko nek eleng jare apa dimbo Ibu Inggi 50 jare. Mboten Bu, gojek nggih Bu nggih. Kersane awet enem kok iya. Ayo sayangku ya Mi, sini Nduk. Nah, niki kagem warga Puguh dan sekitarnya ya Nak ya. Mbak Bilih ngersakake Trimanggala saged menghubungi nomor di bawah ini. Utawi saged menghubungi langsung Bapak Sukono ya Nak ya. Ayo Mi, katuran nonton Sotia. Cek Mas. Oke baik. Regi saged ditata ya Nok ya. Ladeke ayu-ayu lanange ganteng-ganteng. Trimanggala. Iki tulis kanggo sira absarine kalbu esmeka manis madu dasar ayu parasmu kantan polayu nimas ngomong siji sasotyaku memaneku doni mas wong lemu panyuwunku mugoni mas nora lali marang janji setyaku. Kitungku kanggo sira absarini kalbu esmeka manis madu dasar ayu parasmu kantan polayu
takkan bisa lali. Sampun Bu inggih nggih. Nggih. Pokoke nek iso ya langsung diaturi ngono ya Nduk ya. Apa nek duwike kok ya. Ketoprak kok moto duwiten ora pareng ya Nak ya. Niki katuran wonten podang kuning nggih. Kagem Pak sapa Mang Nduk? Pak sinten nek wau Bu? Riban nggih. Tiban. Aku angel kabeh Nduk kok iso. Pak Tiban. Oke. Pak Tiban pun sunat, Pak. Ketoke cek kemogol lho. Monggo katuran wonten podang kuning Mas. Iki mungkin katuran setunggal bonus bakda niku sampun nggih. Ayo ndak mergawe ndak. Terima kasih. Sawang metro ning Evan kekancangan tarim desa kok kadoan sarwa ngoceh dheweke kalih kecoan semacam tantri.
Campursari sampun, dangdutan sampun, J. Niki katuran setunggal tembang kalian ngeranti Ndoro Ayu. Nuwun sewu, niki diparingi napa nggih monggo kersa. Nah, pamundutan saking Bu Suker dik mang apa, Nduk? Tukang sejaluk iki. Tambal ban, oke baik. Tak aturi Bu, kok iso. Heeh, godhong kate sing legakno weteng ya, Nak ya. Apa meneh awake dhewe sak derma manungsa. Lak ngoten ta, Bu? Griyane sampean pundi? Hah? Mriki, mungkin kula mampir nggih. Oh nggih. Gak apa-apa ngono kok, Nduk. Apa njaluk mangan ora sangu, Nduk. Monggo katuran wonten tambal ban, Mas. Kalian ngeranti Ndoro Ayu. Ayo, guys. Tidak kembali bersama Trimanggolo Budaya bersama Novia. Sekar, ayo Kar. Ada tambal ban berpajar bersama Sekar Sari. Ayo Nduk, barangnya digoyang sing tenanan, Nduk. Terus ane warga buka ngertos goyangannya jini-jini Trimanggolo lho, coy. Bu Suker apa rene, Nduk? Rene kan. Ayo jaluk Waduh, ya Allah, Bu. Ala cantiknya ya ampun. Aku iki tukang tambal. Ya ampun, Pak Suker. Ya ampun, goyangannya Masya Allah. Iki menawa PK dek kae do. Penyanyi kadro. Matur suwun Bu. Lancar rezeki ini. Goyang riyen. Yeay. Aku iki tukang tambal ban. Rezeki untung-untungan. Nasib apik kuwi kantongan. Nanging sopo wetengku krasa kranjangan. Kene cah loro kene kok tak kei 5.000, Kene cah loro. Iki gak pacare ngono ta. Ada badakan. Lah. Ayo gini ngerti. Gini. Ayo. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ana pantesan. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Pantesan maning. Iki bane sak bluso. Rezekine tambah lungguh. Tambah lungguh. Tambah lungguh. Tambah lungguh. Waduh dicai. Trimanggolo. Orang neko-neko. Tangan di atas goyang sampai bawah deh. Iya Mas. Kok Aja ngono Mas, kowe gak pantes Mas. asik. So. Ayo Tri, goyangan rondone ditokno Tri. Ayo Tri.
Dolanan cukup samene wae anak ya. Dideteke mungkin dalu. Monggo monggo ndarayu monggo. Ayo ndi pundhutke palenggan ndi.